Cuman Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng tetepangan kalian warga Agung Nawalaras, Nggih Purwo Gagrak Jawa Timuran. Injih, namine Mas Harnowo. Mas Harnowo. Oh nggih. Jare sik Joko kok Joko sapa sing ngomong Joko mang sapa? Wis duwe cendel situk kok Joko. Tapi dasare dalange ya isih ketok enom tur bagus, pancen bener kandhane Mbak Niken iku kok. Ora ana sing luput. Jenengan niku sapa? Gadah garwa napa derek? Sampun. Oh, wis ae. Hah? Oh, bojone ra dijak. Arek-arek. Perkara siji wis mari aja gawe perkara maneh. Aduh. Berarti ki anu gitu, dalang yang setia. Oh, iya loh. Meskipun istrinya tidak ada di sini, tapi tetap diakui. Iya toh Mas? Dah, iki mang arek melok tak gak iki. Jare bojone ra melok, lah kok baik kita sing nyoteng kita. Mbak, sampean iki kok ya meneng ae lho. Hah? Dene kan mau. Aku mulai bojone wong. Ambil aja nggak apa-apa Mbak ya centeng. Wah. Maksudnya piye? Nggih, Mbak Niken. Monggo ngaturaken panuwun dumateng kang kagungan hajat punika Bapak Ahmad Yasir, sarjana pendidikan kelawan Ibu Dwi Sari Ningsih. Nggih. Sapunika acarane napa Mas? Acarane khitanan. Khitan sing dikitan Bapak Yasir. Oh, gitu. Lah ngono sing diomongne Pak Yasir sik ora anake. Oh, sing dikintan niku wau putrane Mas Fardan Maulana Yasir. Mas. Pak Yasir dinten sunat ya anake gurung metu dinane iki. Ya jelas ya wis ya. Mas Yasir. Nggih, Mas Yasir. Bapak Yasir mawon. Mas Yasir nggih boten napa-napa. Mas Yasir sing disunat. Nggih, kuali. Lah anake wae namine sinten? Fardan Maulana Yasir. Lah iya toh, Fardan Maulana Yasir diarani Yasir oleh. Jenenge padha wae Mas Yasir sing disunat, putrane Bapak Yasir. Ya wis aku manut ae nek ngono. Ya, Mas Yasir sing disunat mugi-mugi tambah dewasa, amin. Tambah berbakti kepada kedua orang tua, amin. Ditambah panjang umurnya, amin. Sehat selalu, amin. Tercapai cita-citanya. Kagem Bapak Yasir sekeluarga besar mugi-mugi tansah pinarengan panjang yuswanipun, awet lah ngomong anak putune, rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Juragan sayur. Nggih. Oh, nggih, mengke kula nek maksud gawani gebis nggih, Pak. Bapak Yasir teng pundi to? Estonipun ngeten wau. Wah, ndama blangkon. Wela lek kekagane ketok untune tok. Dipun tata ngeten nggih. Nggih, mangke Mbak Nikennya turun teng ngene sasana panggung ngandhap. Mulai maksudnya. Oh, aja mulai. Jedorong. Nimbali Bapak Yasir Saringgit. Sakniki napa mengke? Ya apa mari biaran ae. Ya saniki lho, Mbak. Saniki monggo. Saniki kula mriku. Nggih. Dipun damelaken gending lelagon pantunane Bapak Yasir.
Oh Apa iya. niku? Mungkin Bapak Yasir wonten pamundutan apa? Bapak? Amit nggih, Pak? Hah? Kersane jenengan mandhap mawon. Mungkin sing operator sing betul iki. Bapak Yasir kok gawe sepot cok. Cek jumeneng ana sasana panggung. Mangga diparingi mic Bapak Yasir. Oh iya. Nah, kuno rembukan sing enak gawe lagu apa, gawe game apa? Namanya siapa? Namanya adik siapa? Hah? Kardan sopo? Bapak Yasir. Kardanmu? Iki lho sone iki lho. Kardan siapa? Kardan Fana Yasir. Udah punya pacar apa belum? Belum. Besok kalau punya pacar pengennya yang kayak Mbak Niken dah. Cengguyu tak catek lho. Nah, Mbak Niken cantik gak? Cantik pol apa cantik banget? Pol. Sama nek pomone duwe pacar kayak Mbak Niken lo piye? Seneng gak? Seneng. Sama ngefans gak tau mbak aku? Maksudnya iki lho. Kok iso gak lho? Lah ngono pengen duwe pacar kayak aku. Sekarang kelas berapa? Kelas 3 apa? MI. Oh, sekolah MI. MI apa? Mi tuh. Bener. Besok cita-citanya mau jadi apa? Cita-citanya apa? Apa bisi ya? Rabi. Cita-citanya apa? Jadi polisi, jadi dokter, apa jadi apa? Petani? Ya wis bener ngene iki ora usah dijawab ya. Engko SD ndelok cita-citane polisi, SMP dokter, SMA pilot, bareng lulus bae yo. Ibu, namine Ibu sinten? Ibu Dwi nggih, sehat nggih Ibu nggih, alhamdulillah. Pripun rumaosipun pripun? Sampun seneng napa dereng? Alhamdulillah seneng nggih, alhamdulillah. Bae sing ngefans, oh bae niki sing ngefans kalih kula. Namine Mbah Sinten? Sinten? Oh nggih, waduh bae iki jan kaya cek bocah ngono lho. Soale untune anu Bu, rata-rata. Nggih Bu. Ya Allah, alhamdulillah sampun pas napa dereng? Sampun? Nggih pun nek ngoten kula pamit riyen nggih. Ya jare mau wis pas. Napa? Badhe. Oh, nek nyanyi sing kata ya Allah. Oleh gerak Kahi pinten? 10, 20. Nggih, mboten apa-apa, mengke sak
semapute nggih. Santake bisa. Nyuwun pamundutan. Pak, sapa sing ngongkon nunggu iki sapa? Kurang ditekoni kok nunggu. Ya Allah, Bapak, sehat nggih, Pak? Alhamdulillah sehat. Jenengan juragan sayur, Pak? Boten maklar. Wis sing penting sehat-sehat nggih, Pak. Panjang yuswanipun, nggih. Wonten pamundutan napa? Niki sing halus napa sing kasar? Halus riyen baru kasar. Oh, iki tangga manut sing di omah. Ora nanggap kok njaluk kasar. Sing halus riyen nggih, Pak. Ada pamundutan apa, Ibu? Mbak mau nyanyi? Saya ngomong kalau Aduh, rambut digantung Ibu ya, Pak. Napa, Bu? Apa? Greges. Aduh, grikis ta, Bu? Kok greges ta? Ya ampun. Kok iso greges yo bojone awake greges sih mau piye? Grikis ya greges. Nggih, grikis kan kasar. Niki bapake nyuwun sing halus riyen, niki nuansane langgam riyen nggih. Napa lamunan? Nggih. Lamunan nggih, Pak. Sing rada halus tapi rada-rada kasar ngoten nggih, Pak. Mungkin lek dikei langgam ngantuk ya to, Bu ya. Sampun ngantuk? Alhamdulillah. Semuanya kayaknya pada senyum ya ini ya. Seneng banget ya. Senyum full alhamdulillah. Muga-muga bulan ngarep nanggap maneh nggih, Bu nggih. amin. Hubungane Bapak Yasir rezekine akeh ya. Kok setahun nanggap yang 12-nya. Ojo guyu, Pak. Ya ampun, jenengan mungkin nanggap yang 10 mungkin kula gratisi. Gratisi seprapat lagu nggih, Pak. Ya. Langsung. Ya Allah, Ibu nyapa toh, Bu? Ojo tukaran ning kene, tukaran ning mbok sesuk ae. Ayo. Ayo, Mas.